Oke guys, lanjut berbencaan. Oh ya perono mbae dudui wates lemain di Yo tak patoke iki lho. Oh iki. Patoke iki. Berarti wates iki ya? Iya lah iki. Wates iki teko kono. Iya patok kae le. Oh berarti wates iki teko patok kae guys. Nek ngulon teko gedang. Nek ngulon teko gedang. Gedang ndi? Kuwi. Iya kabeh le. Oh. Berarti Jumbar iki guys ngene. Iya. Iki brek patok ngguri batesane sampai teko kono. Iki. Guys, rambut embai. Iki lagi sampai teko patok. Patok kae sampai Prono. Iya, batas kuwi. Iya le. Teko Yo ngarep. kaya kalen kuwi ya. Oh iya. Ya wis. Patose kalen kuwi. Iya. Mau kok nek kono patokane ndi ngono? Ya yo. Berarti kan atas kene. Pokoke yo kuwi le. Heeh. Patoke kae lho, guys. Kayak patoke, wates patok kae. Berarti nek ngarep ya. Ombo saiki. Iya. Ombo. Nek ngarep iki watese patok iki. Iki ya, Nang. Wis iki lho. Iki lho patok iki lho watese. Nah. Iki sampe Prono. Kantenge ndi? Iki lho. Iki. Udah kuwi. Ini ta. Kantenge patok. Ya pokok patok kae ngono. Heeh. Iya. Ya rene iki le. Iya pokok iya kae kuwi rono lah. Iya. Ya wis nakno. Aku tak ngalor sedelok. Ngadu sampe yo. Iya engko sore jagong tak terno. Aku ra jago kok wis tuwek kok. Ya wis gak usah nakno. Iya. Tuwek aku buyak. Wis tuwek guys ra nek balenane gak san jagong. Oke guys, terus. Nih aku pengen lanjut untuk sambi guys. Terlalu merah gak sih guys? Gak ya guys biasa aja. Guys terus. Mbak Desno beli tempe, beli lambat. Tempenya situ tempe biasanya blok-blokan. 4 kendil nih berapa? 14.000. Berapa Mbak? 14,5. Itu aku apa guys? Aku banyune gue balik ya Pak De. Ya. Ini lebih loh. Ini rasa diparut. Được rồi. Những nhau qua hết về ra rồi. Bây giờ phải làm gì? Và cái gì cũng làm nhỉ? Tan đi ron đi qua. Ra đây, nó
Lah. Ora utang itu. Laki lu gitu laki ya biasa. Dia nyayur mulai mecah guys. Pak dikari golek kacang kulit renek kok. Jane anu kacang kulit rontok anu Angel. yo Tapi larang jarine. 14 15 yo. Iya. Diingi pas panen murah basa kacang entek larang. Anu 12.000 Mami di Aku adike anu iki. Adik siapa? Bagus. Masa dia bagus? Maka rene ndek tuku sapu. Oh. Kan aku paling ngeten. Wis pernah rene Pak De pas kayak tuku apa ya kayak tuku tempat sampah. Terus tuku sapu. Langit iki tuan makan yo. Karo Mbah Pomom piring. Lha kok bagusnya itu. Pokoknya jogging, diet. Jogging kok gini iki yo penak orang arah anu. Lah sampean lokno lemu ae kok dadi diet wong. Ya iki. Lemune ngene. Kak. Wong santai kok nggih, kan lemulah santai kok jelas. Ya, Penting sehat ngono. Nggih. Coba. Lemu santai kok sehat. Ini nomor 1. Walah aku ini. koyo kuru koyo anakku ngono lho. Iya anakku yo kuri banget. Apa pira, Mas? Piye, Dar? Gak karipan, Dar? Memangnya aku tukang ngono Ya, ke Mas aku niku ndelok prawitan apa piye sampai iso. Oh, Gua kok ndok naik. kok aja ngono Dar, asem kowe. Enggak. Pira klopo? Dar sing penting milih negeri guys, plewiyane. Sing rono sing cilik. Sing gede nek rono sama nek. Mulai udan kalau Dar. Sing cilik kene. Napa? Iya kayak kono. Sing ngene kan lho. Mulai enak. Lalu sih ya, kon melah sing situ mulai ya. Ringan banget kelihatan. Anak sumpah kok ngedai. Apa? Tapi jadi kita Kayak lek kantin. ora sing pincang kuwi. Lek kantin to. Wis cara mulai kantin kasar. Pak De saringane sing stylish siji. Budi kok cilik. Sing cilik ae. Nek sing gede pira? 20.000. Sing cilik ae. Oline kayak lek kantin kalau kelas sisane mau bisa orang kelas. Ini alhamdulillah kan. Kan langsung. Lah iya mesti gak tenang. Kowe ku apa-apa masak kepiran. Terus bar. Ini keluaran iki nah.
Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Kalimantan TV. Oke guys, ini pagi ini aku mau ke pasar, mau cari cowok. Gak guys, mau cari tempe, kelapa sama bu mau opo lo lombok gitu guys. Gue nggak delok nih catatannya guys. Sisik. Oke guys, ini udah sampai rumah. Ini ya tak sepilo. Ini aku beli lombok merah, tahu, tempe mentah 4 bendel, saringan santan, sama kelapa parut guys. Ini mari kita bawa ke pawon guys. Ini nanti kembangnya tak ancai sama yang di atas itu. Terus ya guys, tak ganti baju dulu guys. Oke. Oke guys, ini tadi aku bikin bolu tuh guys. Bolu pisang, kan dapat pisang dari Mbak Pia itu hitam-hitam, tak bikin bolu ini, lihat. Nah ini guys, ini tadi pagi yang hangat terus tak mampu bikin. Tak banget guys. Enak guys. Ini enggak banget, enak banget. Pisangnya ya, aduh, pisangnya kerasa banget guys. Ini tuh tak kukus tapi udah dibagi kalau air guys, jadi kayaknya kayak panggang, kayak sepanggang. Juga gak ngeliat sama sekali, pokok enak banget. Bagiku enak sih guys, bagiku loh ya. Orang tak masukin tempenya. Tadi sore aku bikin guys, tapi aku lupa adonannya nggak tak kasih minyak. Jadi dia tuh pisanannya ngembang guys, pisanan boluku ngembang guys, gede. Terus ternyata pas setengah jam gue tak pateni, tak tumplek gue gong mateng guys. Terus tak balik nona nih cetek aneh dan dikempes, terus bantet ndek sore gue koyone ngono. Terus gue mau pagi-pagi aku nyocolnya berhasil. Terus itu lanjut sampai gampang guys. Ini adalah walangnya goreng pedas. Gak mau. Seperti lombok aja sandang bau handuk guys. Balik ke toko.
keren banget dan bergede ya. Tapi bunga gede ini kita mau top kering guys. Aku mau tempe guys. Tempe di sini tuh rasanya tahu guys. Tempenya enak besar. Yang nolong tahu gede umumnya sama kita biasanya bawa bekal orangnya ini selalu dapat 3 ini berarti 4.000 biji. Minta bilang mbak itu dulu ya guys ya, lanjut nanti petek-petek lambat sama gaji baju sedikit guys, dan gak numpuk terus Yo, pio. Aduh, sampai antap guys. Cuma aku mulai olahraga guys ceritanya. Gung, karena itu tepung saya tidak berani. enak ya. Tuh nih, sebetulnya pemirsa. Gaya pertama gagal guys, gaya keloro dhek dadi. Cupukan goreng kok Mbah Pomo kan langsung tugel no. Yang pertama kan mergo mateng wis tak templok terus tak lebokno neh. Dadi Nah, iya. dhek bantet. Iya, bantat ke awakmu. Semangka gede guys 100.000 dapat 2. Itu tadi gede. Semangkanya lebokne cah. Nah, kayak si kakak Momo.
Oh, habis apa sih habis olahraga ya guys ya. Kyo cukur kok rumput jeruk. Potong segede. Engko kan gak mau potong segede karep. Kurang gede. Nah, soalnya sarapan orang enak. Lah ya kuwi lho, urung enak sego. Enak apa ora? Jajal. Enak ra. Iki lho pitani. Kok pitani sotenge? Mulai kau Tegal lho. Apa jenenge lali aku? Bolu pisang. Oh. Sing ndek sore kae hitungane gak dadi, nek iki dadi. Sing gawe Jas ki Mbah Papa. Paling ibu jagung kok sawah kono lho jas ki dirgawe anu apa? Diwae Yo, tak karo putuku ki. Alah, enak. Sing gawe aku mau. Enak. Seneng. Sing gawe pitani. Heeh, jere. Baby kembung. Butuh pengakuan lho. Ndek sore kae enak ora dadi aku ora mikir ora dadi. Soale sing ndek sore kae hitungane bantet ora ngembang. Nah ya. Kowe nek dagang masalah Enak, mantep. Wong nek ngene iki seneng, Cak. Angger legi. Iki senengane legi karo amis. yo sing iki timbang basak ning kene ae. Wong nisik bikin sodan. Weh, legi karo amis. Lah kok gawe neh kaya kenek mbok wehno. Weh. Kuwi kok kayak sablon kok tak gawe sak orang kali. Tapi kalau ana jagung aku kok. Bang gitu. Lah panas ya. Anu itu kan ya. Mulai ucara najib nah rono. Biasa guys, wong tuh kayak apa gelem menang. Gak gelem menang. Timbang basak ora ndek roti kepangan. Aku dhisik tau gawe gagal guys, terus aras-aras. Ya ada bedanya. Iya lah. Iya, Enak iki. enak iki. Jelas ah. Aku seneng nih. Nyam. Soalnya dia gagal di sini aku begini. Pas ngomong mas ngembang mas. Jadi gitu pak. Boleh dadi. Engko engko. Ya, kan ana tuwa. Apa pada gedangnya mas? Akeh gedang. Mbah Pomon suragan gedang kok nang bawon. Sembarang. Tapi kan jenis gedangnya beda. Yo gak ada. Main kesini guys, nanti tak bikinin baru. Lagi sopisane nawani wong Ya penting kan iso pra. Aku tahu tapi ra dadi tak kon. Lah iya. Buantet ngono kae. Makane. Wong ini mencoba berkali-kali. Meski gak bisa. Dan di iki gagal ki. Pernah wong pas aku turu ya Mas Barisa ya. Tapi aku baru delok ngapa kok gak iso bantet tak delok ini. Oh ternyata ki kurang iki. Oh ternyata dingenekne ngono. Tapi nggak baru ki gampang aja. Ya gak gampang sih, kadang bantet, kadang ra ngembang. Halo guys, selesai guys, ini saya. Makasih banyak yang udah selalu nonton konten Alimantan TV. Semoga kalian semua diberi kesehatan, panjang umur, sehat selalu, murah rezeki, berkah barokah ya guys. Dan jangan di skip iklannya ya guys ya. Makasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.